ngawur ngawur rahan tengarane ngajuret dong maku kongso tata kaya buah korban sriting turangga SD kata Tocol ayu sepi Mas Kromo Sidam sekaring bawono Kakang Nerjo Kakang Resi Kaneka Putra ngawur kensa karo dayang pak wong mbok bolong kali codhi sapa sing gawe di punapi dubi kula tampi malan paduka mangadi Pramesti Bathara Guru wonten ing Bali Mardi Gundha Manik wonten ing Kayuwangan Suralaya menika wonten wigatos menapa sartanipun badhe paring dawuh menapa dene jengandika Wang Pikulun Adi Pramesti Bathara Guru ngawih sarta nglepaken sanggening para wadyabala utawi para durandara para dewa wonten ing Kayuwangan Suralaya menika Kakang Narada punapi sakmangke kula dipun timbali dening Kakang Semar Badranaya wigatosipun supados Bagong anggenipun kepingin bangun desanipun menika dipun sembadani dipun udaneni dening ingkang rayipun Manikmaya lho sebabipun kados pundi kula nyuwun katresnan Dewa panjenengan menika paring pangandikan menapa sebab ingkang ngraking sithik pangudal-udal menika dereng tanggap tuwin dereng mangertos babagan lampan sarta lalampanipun Kakang Semar tuwin lalampanipun Bagong wonten ing Madyapada Kakang Narada menawi sakmangke kula dipun suwuni wujudipun pelemper tangga jiwa dening Bagong atmajanipun Kakang Semar Badranaya ingkang sakmangke Bagong anggadhahi gegayuhan kepingin bangun desa sepisan Bagong kepingin bangun papan ingkang magung papan ingkang endah ingkang trep dipun ingkang trep kagem pagesanganipun para kawula sak padhuan pring abus ingkang angka kalih Bagong kepingin dandosi pangkartinipun para kawula sak padhuan pring abus sak mangke supados langkung reja langkung ayem ayem tata titi tentrem raharja tias bagya mulya sak mangke nanging Bagong matur bilih wonten syarat srananipun inggih menika piyambakipun badhe kelampan anggenipun bangun desanipun waton sak mangke ngagem syarat srana tumbal inggih menika pun wujudipun pelemper tangga jiwa ingkang sak mangke badhe dipun pendhem wonten ing sak telenging pertapan Padukuhan Pring Apus lah dalah perkensa karo dayeng tumuli sak mangke mboten sawigih ringa-ringa tumuli sak mangke kula aturi maringaken wujudipun pelemper tangga jiwa dumateng pun Murukan Bagong Kakang Narada punapi gandeng Bagong menika derajatipun namung titah semantah Bagong menika derajatipun namung punakawan namung wong loro sak udon telu sak urupan kemawon sak mangke kula kinten boten sak trepipun menawi nampi wujudipun pelemper tangga jiwa ing atasipun pelemper tangga jiwa menika boten saben-saben titah saged
nyumurupi tuwin boten saben-saben titah saged nedha wujudipun mlemper tangga jiwa. Ananging kenging menapa tasipun Bagong menika namung derajatipun Punakawan kok kepingin damel srana kagem tumbal anggenipun kepingin bangun desanipun menika mboten sak trepipun Kakang. Lah dalah panjenengan kados pundi kula nuwun sewu. Dipun petang, dipun gelar, kula mugi mutaken lho. Bagong menika majanipun Kakang Semar Badranaya. Kakang Semar Badra menika Kakang Ismaya. Kakang Ismaya menika ingkang ngraka paduka piyambak menawi jengandika mboten maringaken ateges menika mboten tresna kanat maja panjenengan piyambak. Jalan Bagong menika majanipun Kakang Ismaya. Kakang Ismaya menika ingkang ngraka jenengan menika dipun anggep om kalian Bagong menika. Mending panjenengan menika anak ponakan Bagong kalih panjenengan menika niku jenengan niku ngaku anak kalih Bagong. Nanging boten sak trepipun Kakang. Jalaran Bagong menika derajatipun namung Punakawan. Lah nggih pun ning kula mung elek-elek. Mung elek-elek nek samangke ngantos wonten murinane Kakang Semar sing meksa matur sak mangke panjenengan maringaken wujudipun mlemper tangga jiwa. Dumateng pun Bagong kinarya srana mbangun desa. Dandani pangkarti dandani murale para kawula sabendukan pringapus kula mboten tanggung-tanggung kula mboten melu-melu perkarane. Malah sak mangke gandeng Bagong sampun wantun dumateng ingkang ngarayipun Manikmaya. Sak mangke kula nedya paring pidana dumateng pun Punakawan Bagong. Lah dalah iki lak malah saya edan kanane kaya ngene. Panjenengan badhe paring pidana menapa? Paripaksa purun boten purun. Bagong kedah kula pidana wonten ing kula cemplungaken wonten ing Kawah Candra Dimuka Kakang. Agane sanggapirang urinanggul kinempet-kempet dosang retnaning bawana. Dalah berkencang marudayong pak bolong kali codhe sapa sing gawe. Dalah menika ketiwasan kawotanipun. Menawi seketika sak mangke Kakang Semar ngantos pirsa Bagong dipun cemplungaken ing Kawah Candra Dimuka. Wah kaya ngapa kanane kayangan. Lah dalah. Kula wonten badhe mangertos silaman iki menapa ingkang badhe tumandhak wonten ing Kayuwangan Suralaya. Kakang Naroda wonten paringan dawuh. Menapa jengandika Kakang Naroda mboten sarujuk blaka suta blakutang terus tegang anu terus terang kemawon. Ingkang raka ing sidik pangudal-udal mboten sarujuk menawi cara jengandika srana paduka menika kados mboten. Kula nuwun sewu. Bagong menika gayuwanipun luhur, gayuwanipun menika mboten namung mikir babagan kamuktenipun piyambakipun piyambak. Nanging menika samangke badhe sumrambah dumateng para kawula sabendukan pringabus. Nggih samangke wadene semanten nggih monggo nek jenengan ajeng ngundurke sing dadi niate Bagong ajeng midana kalih Bagong nggih kula sumanggaken. Oh sing gati sak mangke sok sinten kemawon ingkang boten nyarujuki dumateng panemunipun ingkang ngrayipun Manikmaya sak mangke kula aturi medal kemawon saking Bale Martu Kunda. Menawi ngaten kula nyuwun pamit saking Kayuwangan Suralaya. Yana Dewaya nuntun wangabrang das padha sar-saran mangimba-imbalo Kayuwangan musawela gringging. Mastro Musidam sekaring bawana Indra wonten paring dawuh Rama Wulun Brama wonten timbalan Yama Dipati wonten timbalan paduka ing dawuh Pukulun Hyang Adi Pikulun Manikmaya ingkang abdi pun Yama Dipati cemajung dawuh sarta kita penyarian kula wonten maring dawuh ana non
Meninggih Rama Pugulun. Ora sah suwe-suwe mboya usah wigih ringo-ringo. Kita kabeh budhalo para durandara budhalo kabeh menyang Pedukuhan Pringapus ngebiyu ana marang kahanan Pedukuhan Pringapus. Undurna sing dadi niate si Bagong. Yen pancen kita wis ora iso ngundurke aja takon dosa. Panjenengan ulun dhewe kang bakal mrepeki karo Bagong. Sepisan Bagong yen tomboya kena dilingake. Ulun paringi Purbawasesa kita kabeh ngamuk. Ulun menangake ngobong kahanan Pedukuhan Pringapus. Nuwun ngestakaken dawuh Rama Pugulun kepareng nyuwun pamit madal pasilan. Inggih nyuwun pamit madal pasilan Pugulun. Inggih. Kepareng nyuwun pamit madal pasilan Pugulun. Nyuwun pamit madal pasilan. Yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik tumule budhal dina iki para durandara kabeh. Lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya prawira diktaya ronang kono magawe gelari weng-weng Mas Rama Sidam sekarang bawana Mas Rama Sidam sekarang bawana langgeng iki ngapa cah edan ora iki gandeng awake dhewe mau wis sago heeh iki awake dhewe kudu miwiti anggone golek material heeh iki sing diperlokke apa le iki ya kanggo mbangun sepisan men supaya sungai Oya utawa kali ning Pringapus kene iki tetep steril. Sepisan aku arep ngedeke WC umum kuwi mau. Lah iya. Sing diperlokke apa wae? Ya mesti wae kloset. Angka 2 wesi. Ya. Wesi sing ukuran ora usah gede-gede. 20-an wae. Waduh. Ora usah gede-gede kok 20.
Bendrat ukurane 29. Waduh. Terus apa neh? Terus apa jenenge bagel ukurane 45. Walah iki piye? Terus sang ukurane sing apa dawane 3 meter kali lebare 2,5 meter. Terus lawang. Lah lawange ngukir dhewe wae. Ya, sing jelas kudu kayu mani wis. Jati wis yakin kok. Ya, pesane bose. Ya, heeh. Tak kon ngukirke. Tak ukir dhewe mengko. Heeh. Terus apa meneh? Terus ana esel lawang. Kuwi engko ya nganu dhewe, soalé lawange engko aku pengangkahku ki ukurane iki dhuwure iki dawane 4 meter setengah. Terus ambane kira-kira 3 meter setengah. Kuwi engko wis dadi apa wis amet. Nek misale do kebelet bareng engko dadi siji iso. Lah ning apa ya kelakon nek kaya ngono carane. Kelakon wae to wis to. Nurut cangkeme Bagong. Wis to. Ora sah wigih ringa-ringa. Ki mengko nek ora gek ndang mangkat, slak toko bangunane ki tutup. Kono kewan Bagong aja lunga lho kowe kebaran. Waduh, ya tata krama mbaya basa karo dewa. Wah, dewa ta, Mas? Iya. Waduh. Dewa reng. Heeh, kuwi roh. Sapa? Pukulun penyarian. Oh, Pantara. Pukulun penyarian. Ora, kuwi ya sekretaris kaya. Lah iya, nek cari iki sekretaris. Lah iya ning beda. Itu karo cari Dadapayu beda. Oh, nggih. Bekti kula konjuk pukulan sinten? Pukulan penyarian. Nggih, Pak Carik, bekti kula konjuk Pak Carik. Aja belawanan sing dadi ucap. Bekti kula konjuk pukulan. Ya ulun tampa pangestu namanana. Nggih, kula pundika jimat. Enten apa kok sajake rengu pasuryane? Kok sajake rengu laras slendra pathet menyura. Nggih kudu langgam ya nyok kono arep nglagon rengu engko nek gara-gara sak karepmu dhewe. Iya iki wigatine ana apa iki merpeki karo awake dhewe. Enten wigatos napa Pulun? Mangerti aku dinawan dening Kanjeng Rama Pukulun Manikmaya supaya dina sak mengko ngrangket karo kowe. Lho. Iki watuk tenan ora? Pak Ipung. Wah, jejele sego wareg kowe. Senengane ora jadi barang meneng. Aku dinawan dening Rama Pukulun Manikmaya supaya ngrangket karo kowe. Ngrangket kula wigatine merga kowe wis wani karo Rama Pukulun Manikmaya, kowe bakal dipidana dicemplungake ana ing kawah Candra Dimuka Bagong. Wala. September, Oktober, November, Desember, Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, wala dalah ke barat. Yo, Pak Carik. Aja dumeh kowe iso dadi dolop njur suwiyah-wiyah. Ora gelem apa ya jenenge ora gelem melas karo kawula cilik. Kowe tak nggone sorjan. Tak talenin ndasmu
nganggo iket neng panggung guyu bareng entar turun derajat keparat kowe aja blawanan ucapmu lho kowe Bagong aman kula niki jan-jane niku pengen bangun desa ning kalih Kang Rama niku mboten oleh ming merga derajat kula niku sing kaya ngeten niku lah sakniki mang tonton gelang kula Mas kalung kula Mas rai kula lapis prada Mas niku mboten bahan-bahan lho niki lah kok ajeng dipidana niku salah kula napa klerumu mergo kowe wani karo Rama Pukulan Manikmaya lah kula niku wani enten sebabe Rama Pukulan kok melu Rama Pukulan kowe iki ditata sik omongane Pukulan Manikmaya niku kepengin napa nggih ngundurke niat kula mongko jujur kemawon blaka suta blak utang terus tegang blaka suta blak utang terus terang blaka suta blak utang terus terang ora tegang ora wah urung ya lah ya urung biasane nek esuk lah iya wis blaka suta blak utang terus terang kemawon niat kula niki kula lakoni luhur merga kula niku ora menggalih babakan kamukten kula piyambak ning kula niku nggih menggalih kamuktene kawula sak perjuangan kula lah nek jenengan ajeng rangket kula ming merga sampean bangun miturut karo Pukulan Manikmaya ndak bisa ora mung sak geleme dhewe kowe ro lho ro sapa antara care iki carike semanu rene njurku kapolseke ndi entenane kene disana ta kowe ora sak geleme dhewe kaya ngono nek kowe ora gelem tak rangket aja takon dosaku ngrudo paripaksa karo kowe weh lah iki malah bahaya ta iki bahaya kepiye lenang ro lenang sampean lenang lho wis ora iki malah nambah kasus iki kok padha karo jenengan ngendika nek kula ajeng mangrudo paripeksa niku jenengan ateges ajeng memperkosa kula mergo kowe wis mangkot kowe ora gelem murungke niatmu lan kowe wani karo Rama Pukulan Manikmaya ayo nyom mapan aku wila dalah aja edan kowe lha pun saniki ngejak napa kemawon kula ladeni sak isa kula lena pangendhamu tetep buak dadamu kok loncat nyawamu kowe iki lho Bagong ayo Aisyah kose tak benake jam tendang raiku kontaladah penting ora apa-apa ora apa-apa wah jan aku cah ampuh aku diunek-unekke bojoku ora masalah. Jane dionek-onekke aku dinesani ora masalah. Waton sehat waras, reng urip tanpa pawitan ora njaluk ora ngeki dagang tunantum Badri ngono. Lah iya. Nek apa jenenge? Badri-badrine sapa sing didom ngono kae. Ya. Nek tuna sapa sing cincin dibakul apa? Lah iya. Kowe arep nandangi dewa, tandangi. Ya, kaya aku weruh eneng dewa papat rene. Waduh. Aku sing cilik nandangi cilik. Terus Petruk nandangi Bathara Brahma. Aku cilik nandangi cilik Pak Carik Arintaka. Anu arut antara. Penyarian kowe mau weh. Iya ya, heeh. Pukulan penyarian tak tandangane wis karo pukulan Nedra wis aku loro kuwi wis terus bar kuwi Petruk pukulan Brahma siap ta Tru siap aku siap-siap aku sangu ember tak iseni banyu kebak lah iya terus bagianmu pukulan Yamadipati Mudiar kuwi dewa paling bahaya kuwi paling bahaya. Lah aku nek wani karo kuwi kurang-kurang bedane bedol nyawaku.
Ayo ngucap kepiye carane kowe iki gondeli kaya ora. Oh, wis kena. Wis. Sengane ora. Wis kono tandang ana. Aku tak nandangi loro kae. Diwa cilik-cilik loro kae. Ora jabut nyawamu, ora ya karepmu. Sak karepmu wis kena tandangane dhewe. Aku ya arep nandangi pukulun Bathara Brahma wis. Sukses ya, Le. Sukses matamu, Gus. Senengane kok kaya ngono ranjuran ora. Wah, jan wis iki piye iki nek ora njaluk saran karo Bapang Semar ora bakal lunggul sering paprangan. Wes sak tandangane sak isaku wis. Tak ayo apa-apa nek ora kowe ya. Guys. Ayah. Engkau hanya hurinya hak. Ayah. Jauh. Woi siap. Wadah. Iya, kita. Jendra Kulon apa-apa ya. Antem diajamu ya Chandra. Yo. Yo.
Garwe kobonge what hop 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 oh iya ora apa-apa aku go geni kaya ngene iki. Ah. Ya, maju ae kabeh ya. Aja ngono kok wedi ora. Wo, iki tak cepaki kaya ngene. Oke, tak. Wih modar kene ora. Garwe ora. Dewa bubar mawut ora karo-karuan. Lho aku wedi karo geni. Wah, karo geni kok wedi. Biasane wae iki sok karo gegene. Wedi ngono kok wedi karo jireh men. Wong bendina ya nyumet rokok itu. Ane ora beda le, genine iki beda. Wes panas ora sebaene. Ah jajal tak lenget cengelmu ngene. Bendina ngobongi cangkem karo geni kaya ngono kok wedi. Baleng beda rasane iki mergo ora padha. Lah iya. Aku lak wis omong nek semua iki kabeh. Lah iya. Weh. Tandi ngono kae. Wis aku arep melu-melu kae bagianmu mau kok. Waduh. Truk. Apa? Gah guys tandi ngono dhewe. Waduh, truk iki kula nyomo dipati. Wayut sang Yaksendra ngopo kowe arep dadi kimpul ora usah dalah bocah wangko tak jabut nyawamu jabutan mangsa borong wela dalah wah jabutan wis aku tak meneng wae wis ngene wis jabutan ngene wah jabut nyawamu tenanan ora
wani karo Yamadipati wah juabut nyawamu juabut ket wulu trumbumu sisan kowe ayo mangsa burung ora iso nglawat kowe kuandamu tak gawa tak aturake wang mikulun manik maya aja takon dosa kowe dipidana dicemplungke ning kawah candra dimuka tanpa pangapura duh kesemute kowe ladalae dan agene ngono wae wedi ajikere ngono wae wedi ya piye ora piye-piye Yamadipati minggat wis bablas angine kaya entut lah iya tok kapake adik kowe dijabut nyawamu ora apa-apa wah aku ngempet ambekan apa mungkin arep dijabut ki ngempet ambekan men ora krasa jabut ngono dadi arep jabut ki ngempet ambekan enggak jabut ngono kok ora krasa semono uga nek nancepke barang ngene ngempet ambekan men ora krasa ditancepi dadi ki apa penjiwaane iki kok ki oleh lah iya nang ya kuwi beda rasane beda sak bar-bare kuwi beda sebabe mergo ora padha wis diomong kok wis senengane ora wis diwedo bubar mawon lho sapa ya kowe endi lah kae ketok pukulun manik maya mrebeki karo awake dhewe matur bapak kene ora matur bapak ketiwasan iki lah iya Marekoten prayitna semuriris kebalik titiyane gandayani wah jane iki ngrekoso tenan nek kanane kaya ngene iki ngalah apa tak ngombe sik ya Reng ya wong watuk wae kok ora entuk ngombe aku ya menungsa wong ki nek watese lah iya ki jan ya harap maklum musume pileren ngene iki Reng lah iya aku ya ngrasake kok lah iya ki ngopo duting gruduk ketiwasan bapak rikala semanten kula kalih Bagong kalih Petro campuh kan para Jawata para durandara saking Kayuwangan Surabaya. Suralaya. Hah? Suralaya budhek. Tua kira budhek. Ceko pincang bedhek. Ya ora ngece kaya ngono kuwi ta. Aku nek diajaki nangis ora ngene iki. Iki wis jangan ora. Wis matur ngono. Krembak-krembik suwaduk ngono. Ngapura kaya orang ya aku nek diejek kaya ngono fisik padhak ora diejek kaya ngono kuwi. Ketiwasan sak mangke kula campuh kan para Jawata. Sak kalian para durandara saking Kayuwangan Suralaya dumadakan mboten kanthu kanyono-nyoni. Kantri kanyono-nyono, mboten kantri kanyono-nyono. Pukulun manik maya tumiyup saking Dirgantara merbeki kalian kula sajak duka yayah sinipi Pak lungguh kena tandangan iki
Marekoden prayitna semuriris eka balik Dijiyoni Gandaya Bathara Guru arep ngapa? Mas Trama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Kakang Semar Kriston temen ing atasipun Bagong menika namung derajatipun Ponokawan teka wantun ngobrak-abrik barisaning para Jawata ngobrak-abrik barisaning para dulandur saking Kayiwangan Suralaya ya kuwi lho wong ki nek nyedhit nyedhit kae lho moh lho pelit medhit nyedhit ora wong ki nek pelit wong ki nek cedhil dijaluki ora gelem kuwi kaya ngono kuwi Kakang Semar piye hukumipun titah gesang wonten ing Madyapada menika menawi takon disauri nek takon wis takon disauri dene takon boten disauri nggih sampun sami kemawon kalan Bagong menika nyuwun ngampil wujudipun Plemer Tangga Jiwa Bagong sampun nembung kelawan ingkang rayipun Manikmaya nanging menawi mboten kula paringi nggih sampun mboten sah meksa ning kuwi ngerti ora to iki ora menggo mukti Bagong dhewe ning iki dienggo mukti kabeh kawula sak pedukuhan mring apus ora mung mikir awake dhewe nanging mboten saged Kakang Bagong menika derajatipun namung Ponokawan wah bocah kok ngayale njur karepmu kepiye Bagong badhe kula boyong wonten ing Kayiwangan Suralaya badhe kula pidana kula cemplungaken wonten ing Kawah Candradimuka mergi sampun wantun kelawan kula Kakang Kakatre sanggabirang urinangkul kinempit-kempit dosa reknaning bawana kan kowe iki guru golek elekmu kowe guru golek eleke aku sebate guru golek eleke aku golek eleke anakku bojoku kabeh yo tak turuti sing dadi karepanmu ning aku njaluk ya Manikmaya panjenengan nyuwun kados pundi ben supaya Bagong anakku ki iso kelakon anggone mbangun desa ndak suwun kanthi banget aku gawane menyang Kayiwangan Suralaya pidananen sak gelemmu cemplungno ning Kawah Candradimuka ora dadi ngopo ning aku njaluk Bagong wene ana wujude Plemer Tangga Jiwa kanggo mbangun desane sing dadi jole uripku Kagyatri sangkabirang urinangkul kinempit-kempit nek dikempit dadi tape iki ngomong Pak kowe ngomong apa to kowe ngomong apa hah sangka tresnaku karo kowe kowe lenang lho kowe ora kok ngono sangka gedene lelabuhanku karo kowe dole aku ngiklasake pati uripku supaya dina sak mengko kelakon anggonmu mbangun desa wah aja ngono to tak rembuke iki alon-alon cangkeme ora waton omong ngono kuwi karo gawane ning kayangan pidananan ora anti bapak kepiye kowe sing ngeteri anu apa jenenge sing ngancane aku gara-gara sapa padha ora menggarianmu kulon kepiye jenengan sing beto bapak ya pancen kuwi sing dadi pintane bapakmu lan panjenengan ulun pancen sarujuke kaya mangkono nggih mun iki mang beto ning saurunge ngoten kula tak matur Pak saurunge bapak mangkat ning Kayangan sertifikat lemah BPKB kabeh tanda tangan ana sik surat wasiat dadi mengko ki ora rebutan bocah edan yong
Wong tuwa kok senengane padha nggo dolanan ora sah ketanggungan. Aku yo gedhe lelabuhanku tumrap Bagong. Kula sak mangkil alana suka penggalih kula. Kula tumut bapak kula diboyong teng kayangan. Iki ya ngopo? Bojomu kon ngebak aku iya ngono. Lah entah senengku, entah aku ora tau metu, gune ngomah wae. Wadok ora mikir kowe bayar tenaga wae iki rene ado-ado ki rameng nganggur kowe. Wadoke ora senengane ora. Pak. Pak. Suarane Petro. Heeh. Ora sak tanggungan, aja ming kowe karo Gareng. Aku tak melu ning kayangan. Aku lelabuhanku gedhe karo Bagong ora ming sewiyah-wiyah. Bagong ki adikku sing paling tak tresnani. Bagong ki nadyan to mblinge kaya ngopo ning aku tresno karo Bagong. Wis ora usah suwe-suwe. Wis ge ayo mangkat mundhak mengko selak kawanguran sapa-sapa. Manik Maya monggo Kakang Ismaya kula dherekaken Kakang Ismaya. Semar arep nanti ya. Wis tak omongi, bapak ki lelabuhane karo ki gedhe. Katresnan sejati ngono lho. Ora iso dijoli kanggo apa wae. Kula gandeng lelabuhanku ki uga gedhe tumrap kowe, men kowe pamrihe kowe iso mbangun desa. Lilanana aku njaluk pamit nyusul bapak ning kayangan. Heeh. Mbakku malu ora sah kowe ndak ora sida bangun desa, mung mergo kowe dicemplungi ning Kawah Candra Dimuka wis. Ya nono aku njaluk pamit titip anakku titip bojoku. Semono uga aku titip anakku. Truk. Bojomu ayu lho. Kowe ora getun kok. Ora tak getuni ngopo? Aku ki lelabuhanku gedhe karo kowe. Kurantawati ki tau kek aku. Ha kek wae. Wah, jan wis ora ayune dawe-dawe. Tenan kaya sing dari kandringo. Kowe kesenenganmu kaya ngono ora, tunggoke bojone ora padake ora. Wah wis wah jan wis ning kosek iki arep ngopo to tujuane? Wis yakin engko Bali. Bali aja nganti engko saurunge jam 2 lho. Siap wis to wis santai wae. Mengko nek orang urung nganti jam 2 kowe ora Bali, aku gur dhewe lah aku gara-gara wis gampang. Engko tenono nganti aku jam 2 ora Bali, ketakon ndasku nek nganti aku baline telat. Wis ya wis. Iki tenan lho iki. Heeh. Duh, kok aku ora penak ati kurang? Ora penak sebabe. Bapak arep ngopo ya? Kan mau wis omong. Heeh. Nek bapak arep dipidana utawa bapak arep dicemplungi ning Kawah Candra Dimuka, mengko Iwang Pikulun Manik Maya maringi wujude pelemretangga jiwa diparingke kowe. Supaya kowe kelakon bangun desa. Lah, pamrihku aku melu bapak mergo gedhene lelabuhanku karo kowe. Wekasan aku ngiklaske pati uripku. Supaya kowe sira sak mengko kowe kelakon bangun desa le Allah Kang Gareng. Wah. Wah, ngomong apa to cangkemmu ki? Wis. Ya iki ora mergo apa-apa iki pamrih iki mergo ben iki supaya kelakon nggonmu bangun desa. Lelabuhanku kowe iki gedhe ora ana tandinge le wis to. Wis aku njaluk pamit aku nusul bapak. Ya. Kowe jaga awakmu sing apik. Ngati-ati nang omah.
nek lunga aku sing ngancani gara-gara sapa? Wis ora usah kuwatir. Trine Liana. Sarasana kurange apa? Megayana kurange apa? Anggiyana kurange apa? Wis tali lanana aku mung geli-geli dhewe wis. Aku njaluk pamit lanana ya Le. Arep lunga ora ngapa njaluk pamit yo Le aku nyusul bapak mergo gedene lelabuhan karo kowe ora ana tandinge nek nganti aku kowe ra nglakon bangun desa sing dosa ki aku karo bapak mergo ra iso ngopeni kowe tropo ora ngono kuwi lho kowe njaluk pamit ilalono yo Le. Rogi kok malah karane kaya ngene iki piye? Dewa kula nyuwun pengayoman Dewa. Wah, ya ora. Kanan Sungkawa isih sitok le watuk. Alhamdulillah. Entuk surat warisan. Kamangkono ora gek ndang tak palsokke tanda tangane bapak. Ora ora ndang tak dol mengko aku ora sugih-sugih. Nek tak pikir-pikir kok kebangetan men aku ki anak kok ndek pakarti kaya ngono karo wong tuwa ya. Tak goleke srana supaya bapak gareng karo Pedruk mengko bali yang Madyapada ora sida mati. Ning kepiye ya? Nggonku berpikir ki blas ora cemerlang. Apa mergo ora ditunggani Elisa? Iya. Wah, jan wis iki kudu. Wah, kok sike bapak ki jare akeh sing ngendikaken nek bapak ki ndek sedulur. Bapak ki tunggale 3. Anu loro, 3 ket bapak. Sing siji Tejamaya utawa Togog. Wah, sak suwan rono wis ora usah suwe-suwe suwan ning Togog wae wis. Lah ning tuku tiket kapal ning endi ya wah jan wis mulangi wae wis ora masalah. Oh,